diangetke Mas Gunawan. Joget cek omah gak apa-apa kok. Salone dibanterke. TV-ne sing gedhe digetke. Ah, maknyus. Cak ngati madumur. Kapan anggap gong? Yang punya gedung kasih dong. Soal si Doto tangan ya, yang punya cerewet gedung bering Lamongan. Yuk Mas Omek ya, yang ada di Malaysia. Mat mendengarkan juga Mas Tejo yang ada di London. Sugen dalu. Balau bangga tuh brik jabrik gak kena budak orang kena no so awan ning omah wis ora keluyuran anggoleki sing tak sayang jabrik mopeng minder anggonku goleki ora ngrasa esuk awan nganti bengi yen nganti liya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang minflok ning apa gegancangan tari desaka kaduman sarwi dheweke ngalih penclokan welo kae tak suwen kelo mbok aja ngece aduh dek podang uning agawe pikirku kowe dawane segere ireng sawang tak bangun disini manise ibu bunga dik iya mas di dheweke ora bakal atiku kekiwang riang yen si podang duduk hati kepranan ora manggo atiku tansaya tentrem tak sranati sore pikat kulute aku ate nono wae
beber ilang mos pro segere